Alhamdulillah lancar Bapak. Nggih, insyaallah siap ya. Dek mintuna wonten pundi? Oh, nggih. Mboten Pak. Nuwun sewu Bapak dan Ibu. Kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim saking ridhoni Allah taala lan pangestuni saking Rama kaliyan Ibu ing dinten iki lan dipun disekseni kalih kulawarga ageng lan para kanca ingkang sampun rawuh kula badhe nglamar panjenengan Nimas dados sisihaning gesang kula mugi purun kitampi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan izin Allah dan juga restu mama papa, insya Allah aku menerima kamu sebagai calon suami aku.